Ini papa terapi piye siji encok. Lu kenapa encokan lu? Lu kenapa encokan lu? Gawe dhewe yen ngono ki yo, gak malah titis ki. Utah awake lemu ngono ki. Sangar iki ben. Yo. Jamane sapa wit gelut karo titis e. Gelut ye sekolah SMP. Wes Mbak Tin apa neh? Neh karaku neh. Apa leren sik? Ayo ndangdut boleh, iki mung yo ndangdut. Kadung munggah. Ya. Loh, baru mulai lo Mas ini. Dia mau 17-an kabeh golek penyanyi iki lho teman jangan Mbak Tin enggak. Daftar. Loh. Gue jogoi buah mung lho Mas kok sok. Lah iya.
Terima kasih. Oke. Matur suwun. Lah, apa mbok delok? Wis mbok seri kurang meng. Ya tinggal iser ya Allah. 10.000 Masuk. wegem kok. So teles kabeh ya, Mas? Lho iso ngantek kelepeh bocah ngesakno lho, kelagepan ning kene. Apa? Duh, bocah piye to iki? Nih. Lha sitok enek nyekne ngantek kelagepan hap rambekan. Piye? Nek bocah piye kowe iki kok. Heeh, matur suwun Mbak Tini. Aja diguwak nang lumpur sitok. Terno cah kendel dal dhewe diwani. Hati-hati, budak keblowok. Lho. Ora encok kok ya ora encok. Masa ya kaya titis awakmu ya encok barang. Bocah randi kesel kok so. Matur suwun Mbak Tini, Mbak Titis luar biasa. Piye Bos Erwin ki? Ekes lagu ora ki? Oke kok. Mangu ya ana lagu Dumes. Sing njaluk Dumes mong sapa? Oke. Monggo. Urung nyanyi? Oh, enggak bisa nyanyi. Terus yang jalur Dumes mong siapa? Oh iya mbaknya. Ada request lagu lagi selain Dumes? Iya bos. Oh nggih, malam Pak Ndan. Tak kira sapa lah kowe ketunane pangkling aku.